Para pamirsani ndak usaha budidaya pisang kepok tasih gadah kalodangan peken ingkang tinarbuka Pisang kepok mujudaken salah satunggaling jenis pisang ingkang kathah dipun betahaken dening warga masyarakat kang ginandamel maneka warna dhaharan wiwit saking kola, enggo pisang goreng mboten maipun bilih kathah ing panyuwunan kalawau ugi itu nitu marapambudidaya pisang kepok Saweneh wargo ingkang nindakaken usaha budidaya pisang kepok inggih menika buwang saking padusunan dukuh Wiji Mulyo nanggulan Kulonprogo. Jinis ing tanaman pisang ingkang dipun tanam inggih menika kapok kuning. Kabilaeipun pisang kepok menika jalaran kapetang tahan saking wontenipun sesakit ingkang dipun sebabaken dening jamur Fusarium. Ing salah nanem wit pisang meniko, tataran sepisanan inggi meniko damel jogangan kan diukuran swidak kaping swidak cm lan lebetipun udokawi seket cm. Sawetawis jarak ing antawisipun pun luweng tiga kaping kali meter. Nek, niki kalau pisang kepok niku yang aneh Pak Pak. Pertama kalau lubangi, makai, terus kalau tawuri termendil, aku lo paling seminggu niku mangke lajeng kula tanem nggih hmm. nggih mengoten niku nek perawatane nganu pak nggih ming napa nggih paling diripuri-ripuri kiwa tengene ngoten niku nggih nek sampun saged mawon sampun pinten wulan pak niku mbok menawi sampai hampir setahun ya pak nggih santose katon setahun nek apa penyakitipun nek tes enggal ngeten iki mboten anu pak mboten hmm. wonten omane yeah. ngapunten makke pun generasi uh, ketiga keempat mbok menawi sok wonten yeah. menawi yeah. asilipun kepok kuning atun nika reginipun dos bunte regini Pak Nek reginipun sae Pak sale niku napa nggih dadi nggih gorengan gorengan niku lho Pak yeah. yeah. niki sampun pun sadhi nyambak menapa pun nek dateni bakul niki sok ngene Pak badang nggih sok digar kiambak nek mangkih wonten. Kelebihane mangke nggih kadang dirakti. Ning sing jelas dikonsumsi kiyambak nek dereng katah niku. Gangginjagi taneman supados saras lan kalis saking virus. Bab ingkang utami ingkang katindakaken nggih <tuh> namung jagi karisihaning lahan menapa dene rabu ingkang nyekapi supados pun ugi saged ngasilaken winih pisang kepok ingkang sae. Ing sakupengan wit pisang ugi dipun damel puntukan. ditipun tamel puntuan menika Winih ingkang dipunasila kenugi langkung kathah lan gampil mendetipun. Regining pisang menika kumantung kathah lan segedeipun lirangipun, saya kathah lirangipun saya awis reginipun. Widdian Tolanariyuda Asung Palapuran.